kasih Mas Mati ya. Luar biasa. Aja sumelang ing ati nganti rino tangking gangsa kados mekaten rasane jroning atiku Kang Mas. Wah iya. Iya. Ngapusi ketok banget. Iya iki jarene mau njaluke sing romantis. Mbok yo nek ngomong ki apa anane ning tandes tekan jero ngono apa? Ayo kan ngono. Ketok meng lamis kok. Kados mengaten rasane jroning atiku ya Kang Mas. Iya aja nemen-nemen. Lah piye? Kanca pasar pundung akeh banget. Koseta. Bu, ampun dilaporke nggih, Bu. Dadi ngeten lho Kang Mas. Bu, apa? jam ngomong ya. Kadeng kolok ki ngene iki, aja meng nuntun wedhus. Dadi ki ya nganggo irama. Nganggo irama. Yo nganggo diselani ngono lho. Iki nek sewu buyai sakmene akeh iki pasare pundung kabeh. Ayo. Ya ora apa-apa. Ayo bacotke Mas. Sisan. Ayo Mas. Iya Dek, iya Dek. Iya Dek, iya Dek, ayo Dek. Aduh Dek. Ayo cepet. Ayo. Ayo toh. Aja sumelang.
Citra, Nat Citra Mas. Menika namung action mawon Bu.